Tipi
pemuda budaya. Yuk MK Organisasi.
Muda budaya. Yo. Ngendang asap cakep kaya kademen. Enggak kowe sumuk kowe. Ayo Dot. Cek. Pokoknya anggar mudo budaya rame. Kita dapat donatur lagi untuk Pak Toto. Asik. Kita ada donatur langsung untuk Mas Igun. Kami mohon untuk datang ke pentas. Ya, Mas Igun. Panggilan untuk Mas Igun. Jangan lupa nanti sampai malam. Mas Igun. Waduh, awas kowe, cemburu aku nek carane ngono. Oh. Sampun Mas Kudrogele. Oh. Burung. Kae lu sak jengking. Ing sisih kidul tanah Jawa dumunung ana sagara kang nyoto gedhe ombake agolong gumulong ora gandat saben wayah ora ana jalmo kang nyoto wani sembrono kreta kencana dadi titiyane pasriyane lo ra ana tandinge
iya wong ana lampune abang kok ora mogok seneni. Oh nas. Nah. Iya, untuk Mas Igun. Mungkin perwakilan dari Pak Toto untuk bisa ada tambahan donatur Pak Toto untuk datang ke sini. Iya, tambahan donatur. Dapat donatur spesial dari Mas Igun. Asik. Iki yo Kromudo Budaya. Aslinya CEO yang menyamar. Oh iki menyamar iki. CEO lagi menyamar. Mungkin bisa diserahkan ke Pak Toto. Donaturnya. Terima kasih. Mas Igun nggih. Terima kasih Mas Igun, sukses selalu. Sehat-sehat. Oke, sehat. Wis pokoknya lancar sedayanipun nggih Mas Igun nggih. Mas Igun transparan memberikan donatur sebesar Rp500.000 untuk Mudo Budaya. Terima kasih Mas Igun, terima kasih. Ayo dilanjut Mudo Budaya. Apa kowe pancen ora kelingan aja biyen ayo ambekan wong sindene wis tuwa kok. Ora ana nono kene iki. Apa kowe pancen ra kelingan jamane biyen ya kan Mas susah apa dilakoni Yuk Muda Budaya MK Audio Service. Wah, yo.
Hoi. Oi. Untuk Mas Agun ditunggu teman-teman di tempat make up. Sekali lagi untuk Mas Datuk atau Mas Agun ditunggu teman-teman di tempat make up. Bebasan tanpa tepi. Untuk para penonton yang belum, mungkin wah aku pengen rokok sing enak tur rada murah, silakan datang ke stand dari rokok EC yang ada di atas yang berwarna kuning, ada tulisannya juara. Silakan dengan harga yang cukup terjangkau, rasa tidak mengecewakan dari EC. Silakan untuk merapat ke panggung yang berwarna kuning. Aku ya tak ngerokok ya, Dril. Kowe arep ngerokok? Woi. Bayem. Ngelandoro.
Hotel ayam. Iya. Oh iya. Yuk, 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 yuk. Ayo Pak Mo, teman dan Pak Mo. Hotel gede-gede apa era londo ketan sithik kuburan mayit lami apa mas takut kanca-kanca wedak kubur tanggo golek sipir keyang-keyang sing pikir sipir gondang gandul sing pikir sing gondang gandul apa karo tali bener-bener rasa penak kiyer-kiyer. Ayo, Yuk, muda budaya yuk.